ketika wudu enggak boleh berlebih-lebihan. Kula kadang ngertos wong wudu niku dibolak-balik ra barbar. Kaya-kaya mboten sah. Basuh tangan niku siji loro telu, ras itu bolak neh ngantek banyu niku pamane wong PDAM entek dinggi wong iku tok. Entek dinggi wong mboten angsal ngian. Dadi israful ma'an mboten angsal teng wudu niku. Sing biasa-biasa wae. Apa meneh terus wudu nyuwun sewu digrewojok ning kabeh ning rambut e tulus kebes-kebes dikipat-kipatne. Urung marem Mas. Lah yo salah. Yo sak kalire. Syaratipun wudu menika, syarat rukune wudu menika kan setunggal niat. Nomor kalih membasuh muka. Membasuh muka nggih ngoten. Pucuk mriki sampai ngisor mriki, pucuk mriki sampai pucuk mriki ini kita kebasuh. Ketika semua sudah kebasuh nggih sampun, mboten usah terus dibasuh sampai ping 7, ping 8, ping 9, ping 3 mawon ngoten lho. Aja terus israf. Durung Mas, aku urung mantep iki. Iya, urung mantep, tapi mesakne banyune iki lho. Sampai israful mak niku mboten angsal. Israful mak niku mboten angsal. Masalahe napa? Kita sadar enggak bahwasanya pengguna debit air terbanyak di muka bumi atau di dunia itu adalah orang Islam. Kenek najis wiji. Iya lah. Iya lah. Nyuwun sewu buang air kecil peper sesuci nggih pakai air. Mandi besar pakai air. Wudu pakai air. Wudu mawon sedina kita itu 5 kali. Gitu. Sedina niku ping 5. Nah ini manusia ini sebenarnya paham enggak sih? Orang Islam itu debit airnya paling banyak. Makane nek wong Islam gak kok nggunakne air sumber daya alam dengan baik, berarti wong Islam zalim, ngono lho.